Bu, iki aku kabeh cerita. Iki aku arep kenalne pacarku, Bu. Iki aku ambek wong ya wis padha senenge, padha seriuse. Iki aku maksudnya cerita ning sampean iku, Bu. Aku kepengin njaluk restune sampean. Aku takok, wetone calonmu iku wetone apa? Terus omahe iku madhep endi? Engko tak hitunge sik, wetonmu ambek wetone calone cocok apa enggak? Lek gak cocok ya gak usah dilanjut. Soalnya dhewe iki wong Jawa, dadi kudu apa ngikuti tradisine Jawae. Walah, Bu, wong ya wis padha senenge lah, apa sih nganut ning koyo ngono iku? Lho, iku meneh gawe masa depanmu. Wis awakmu gak ro apa-apa. Calonmu ae ketemuan ambek ibu, engko tak takokane tak interrogasine. Wetone dhek apa? Engko tak cocok ambek wetonmu. Karo omahe pisan ku ya pengaruh. Engko tak takokane nang calonmu kabeh, omahe barang mbek wetone. Jadi awakmu aja berharap dhisik ya, iki sik durung pasti. Soalnya sik golek apa dino-dinoane barang ambek pasarane wetone barang yo. Lek cocok lanjut, lek gak cocok ya wis golek liyane. Ya Allah, Bu, sing kape rabi ku lho aku kok cek ribet ta lah. Ya gak iso kon anakku kon kudu manut apa jare ibu.